sing mirengaken kang dijaluk sang kunali papai anis pamalia keding bos beras dewe bapane priwen kok apa sampean ki blindeleng ning perubahan kehidupane antara kula karo sampean uga sing dadi keturunan perubahan kehidupannya keluarga kita tak rasa kenaning kakangku kayaknya adem-adem baik kuno wong ayu ari masalah damai ari masalah adem ning rumah tangga mawis karuan bapane sebab kelingan omongane wong tua becek sira benjang rumah tangga aja pernah tukar kelawan padu sebab es tukar kelawan padu iku ngadoaken rezeki konon ya bapane bulannya kakak masih ngawit pengantin anyar karo sira kena ditungi sing aran tukar sirane marah kakang ya lemes kakang emosi sirane ya bling ladeni mulane alhamdulillah uripe ketunggu ning harta kelawan bener konon kuno wajib jadi contoh ya bapane dudu masalah kuwen bapane ana sejene talima ada sejene sing artine wis puguh sing arane perubahan masalah fisik kesampean kelawan kula mah wis karuan tapi bakal wis nyawang sing dadi keturunan ih bapane bocah kawis gede bocah kawis dewasa iya ya beli kerasa ngopi di keturunan nah saban dina miang-miang tak tinggal temu gede bah Serengai denok punde denok sing duwe 925 Mas Dokter Ludi saking tugu kidul dewek wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketara Mas Eko mantan majikan saking Blangko Serengkang Kuwaru ibuku waru memang benar Alema singaran keturunan merupakan buah cinta kita wong loro harapannya wong rumah tangga merupakan keturunan karena anak sing bakal nyambung watang sing bakal putung mudah-mudahan Parta Jaya bisa nerusakan apa sing dadi cita-citane pan kakak sing dadi harapan wong tua mamang konon bapane ari kun perubahanane anak sira bisa sira pengen kandah mendetil kelawan pan kakang ki ana masalah ari masalah sih ora bapane mung sejening perubahan neka ora kaya seprantine ning dina wis ditakoni durung ningali durung bokat bocah pengen nyandang sing bagus kaya batur ari nyandang babis karuan tak utamakan ari Parta Jaya bokat sirana esuk lalen ngupai sarapan ning Parta Jaya beli bapane tadi sama sekali perubahannya Parta Jaya sudah durung nakoni kulumboke dere cuman tak rasakan sareng marimbul minangkane bos pring calon tuan rumah saking waru dewek
Warimbul bos pring calon tuan rumah saking warung Kang warung minangkane wong sing paling ganteng sareng ibu kuara kedin sareng mas keko mantan majikan saking Blangkong aja ngali selawaseno kenging saking Sleman mimit taliae keding adoni mama inule mudah-mudahan Partajaya aja sampai salah pergaulan ya boke. Lah iku bocah. Pantesan senget bau selengat, selengut. Apal kula maning mambune Partajaya kula kan. Imam buta. Ya dudu masalah mengkonon artine tanda-tandane kan. Ikatan batin wong tua wadon karo anak keras. Cung, Takon anak. ganteng, masya Allah. Anak kere kok sing Benesyuk. ganteng. Panjang umur, akeh rezekine soalnya apa senget mau makandan. Iya. Bocahin dongol. Dawa umure berarti. Dawa umure. Hadar gamung wong tua bisane mung mengkonon bulane bliki yang kanda karo wong tua Su, boten sae ngomong kayang konon kubli, boten kenging beli kena dudu ajarane Rama karo ibu beli kena lagi apa ngomong kayang konon mama tuan rumah ibu tuan rumah kan ditembangi sarana kopi no kopi mas eko mantan majikan sarang ayah Edeno pun dedenok sing 925 mama Lia bos peras dewe ngarti bapane Apa kuno? teka-teka sewot gelendengi wong tuane ari barange mau kakanda ka Pengen tuku sandagan anyar. duduk Pengen tuku kendaraan. beli Pengen mam. orang mono parane bapane Bapakku beli ngarti ulu. sing dimaksud mah cemburu kula karo sampean makandan dheweke duweni tujuan lah kasing nakon-nakoni terus ke bapane pegaweane sampean takonana sing dadi anake ku Kasep. isun Rama Anakku dangane Rama. Bocah sing paling tek sayang. Sing paling tek manja. bocah paling ganteng dewek Pengen apa usuk? Dilawani lelamunan sengat-sengot kelawan wong tua. Malik nang beli kena ning wong tua aja sokat berengat-berengut, aja sokat sengat-sengot. Dikena ya. sareng Bapak Nurmana Keding Ibu Sulastri minangkane calon tuan rumah sakit Citra Beno Mama Lia minangkane bos pras balap dewek sareng Papa Anise Keding sareng Waringgul Ayah Doni Ayah Rama Nun sayang. Partajaya arep takon ning Rama Tinggal takon karo Rama, lamun Rama weru ya tak wale ya boke. ari jare Rama Partajaya ki umure wis pira Oh.
cak sira kaeling-elingan sing rasa ngeden ya ke tahun pira kan. Kula mah kelingan ngedene bae orang itu ngining taune. Bapane. Nun. Bocah wis 20 tahun kudu bapane. Oh, mbok kira aku lagi jebralaken sira ku ditu wis sekitar 20 tahun yang lalu. Wis gede ya Kartajaya. Ya wis gede. Bakal 20 tahun kayak wis gede ya mbok kaya. Wis cukup dewasa kanggo berpikir. Dewasa. Masa si Rama beli ngerti? Masa si Rama beli paham? Apa sih jadi kepengenannya Partajaya? Ya beli. Bocah kula gede pepengenan. Iya. Mung kadang-kadang liwani ngomong ning ngemboke ora wani ngomong ning bapane. Iya. Mulane sehat-sehat. Nok melising dewi salon kang ikin bontot bapak kaji Mamelia bos keras pala pescin Mama Inu Karlina Minang kawong bogis dewe papai nganis Ibu Sawina bos beras murung tuan rumah seorang ibu tuan rumah keding kang keluarga keding kantun Mas Eko mantan majikan seorang warimbul bos pring minang kali simerengaken dilipur kelipur manyan kuning Jawa gendong Mamelia kajabirang maning pikiran bos pras balap SC mamajikan bos gas saking compreng Agak wahyu agak dewa kami rengat Kasep rokokan ya. Kasep Dudu asep. Kasep sayang Rama Pangeran Graksan wong kang dihormati wong kang terpandang ning wilayah Sunyaragi dipercaya kelawan Pagusten Kanjeng Sinuhun kongkon dadi sesepuh ananing Graksan Bapak Nurman Ibu Sulastri sareng kaung upi keding Sobuti wong ngomong mah harta bendane Rama dipangan pitung turunan di bakal pragat Asep lamonan senang pepengenan tinggal ngomong tinggal kandah kelawan Rama pengen pesantren senang Dudukuan sing tak pengeni. anu pengen lanjut anu nek menyam pendidikan Ora kurang ilmu nesu beli bu beli. Cuk Ayah denok bunda denok sing 2925 Mas Eko keding Partajaya Isun bu. aja gawe bingung ning Rama karo ibu wiwit cilik sampai sedewasa kian apa sing beli bisa den turuti ning Rama karo ibu segala kepengenan yang Partajaya den turuti kebutuhan yang Partajaya den penuhi apa serok ngomong ablak-blakan terus terang aja tedeng aling-aling Mamalia bos pras kang ditembangi Lamun ibu karo Rama pengen weruh bisane
isun Partajaya murung sewot mungtung masih anak uripe Rama, masih anak uripe ibu. Bener. Partajaya wis pengen rumah tangga, Bu. Mas Token Ludi sareng Kangku Warweding Ibuku Warumame Puja Mas Ekoe Geding. Kocok. Iya. Ai gemuyu. Kemuyu nih makro kena kini nang. Bakasira wis njaluk kawin umur semene ke persis kayak mbok kira. Priwen sekuno. Yang mbok kira ku umur 14 tahun ku nang pengen laki ku. Bapak dek, ajak kanda sing wis kliwat-kliwat. Ya maksudnya singaran uya ku rembese mendi ora mboke. Oh non. Ku durung dinem tubuh cakin masih nonoman. Hari harapannya wong tua kan pengen nyam pendidikan. Benar. Lamonan harapan pesantren ya los, pokok harapan didurakan sekolah ya los. Hari kunjen jaluk kawin. Ari sampean magamuyo ku kanangkun ya. Iya. Ari kula mas sejen bapak nih. Bisa desejen? Iya sun. Artinya kula karo sampean ku wis tua. Anaknya wis pengen kawin. Sampeanku Rama wis pengen duwe putu ora? Ditak pungkiri nang pengen banget ramaku ngemban putu. Apa maning boka sila rokatan rasa klesi karo rama baka barindakom ka? Apa kon? Bapak neja kita ku pengen jadi ompoli putu. Mong. Jadi Partajaya wis pengen rumah tangga. Gi Rama. Nang singaran rumah tangga itu kewajiban yang menusa. Bener. Apa mading sira normal, sira sempurna, sira wong bagus, wong gagah anake Kanjeng Rama. Bener. Bocah wadon sapa sing bakal demening sira? Bocah wadon di sing bakal kegembang ning sira? Tinggal ngomong terang-terangan anake sapa? Tinggal ngomong terang-terangan bocah wadon di. Toliga kenen bapak nek. Selama ku lagi menengana ning panggonan ki tak delang-delang Partajaya ku yang durung alami demenan. Ujug-ujug dinakian ngomong pengen rumah tangga ku bocah ku normal ta beli sange. Sirane duwe wis duwe pacangan, wis duwe ayam wadone. Yari pacangan mah durung cuman sing tekarepaken ki anak sing tekincer ki Bu. Oh, daun tembeke ngincer sirane biar rasa demen. Ih, Kun iya ku deh, bocah bugis. Beli Rama. Bokatan bocah kono. Ora. Ari kun sing didemeni sing diincer-incer ning Partajaya ku bocah ndi kudu nang. Bocah Cirebon. Bocah kene ne bae. Ya. Ya wis perpisanane aja tuan. bener. Cangga penasaran ibu nih, sapai ke bocah wadone pernah dolan mene beli. Ya takonan bawatan di sini ngempoke mah. Yari dolan mah durung Bu. Pokat sirane wis pernah ngajak jalan-jalan, Ya durung. nraktir. Ora. Banget siraku. Ya daun deleng bae kakonon. Temekan deleng bae. Ya Ya wis ora apa-apa, sapai ke bocah wadone su. angrum sari bocah. Ari angrum sari ku anake sap. Sampean manding. Ora paham? Ya ora paham kita ndek bocah jaman kin ku beli weruh orang boke. Papande, sejagat Cirebon, angrum sari, sekar kedaton. Ku ya mung siji, ora bapane. Bener. Angrum sari sekar kedaton Cirebon. Bener Rama. Putrine Kanjeng Sinuhun Sudan Jati Purba. Ora salah. Nang Apa sih Rama? kekacahaganan. Priwen sih? Aja berharap lir kaya dene pungku kang merindukan bulan
aja berangan-angan sira pangen menggapai langit. Aduh melamelu antara Rama kelawan Kanjeng Sinuhun. Tauli ganang hari kudu umum aja sampai perkara sing bengen terulang maning. Perkara apa sampeane? Ya waktu semana kamboke Rama apa kakang kan wis ngucap bakal ngabdi setulus ati marang Kanjeng Sinuhun. Iya. Tadi tulung siraku aja merono-merono kenang. Mau ka Rama ngomong karo Kanjeng Ibu ka ngomongnya sengaran anak sempalane ngawak. Iya. Anak kacine katresna. Bener nang. Dua anak kulaku saking pengen-pengene. Iya. Kulaku beli jaluk ngedol karang beli jaluk pakai bagus Rama. Bukan siraku pengen dua anak siraku jalak-jaluk kuno nang. Jaluk-jaluk. Ngemis. Ya kayak kau uli nambah mengentin diora. Kodikit. Partajayane temenan demen angrum sariku. Ya hari beli temenan mang gua apa isin ngomong ning Kanjeng Ibu karo Kanjeng Rama Bu. Maksudnya pengen kelakon sampai tekang pengen kelakon berarti kan ingatine siraku wis gede rasa demen deh ora. Jejeran aso butuh wida dari 40 beli tak pilih lamun kudu wadone anggung sari Bu. Iya tacung. Ya Bu. Bapak nek. Sampean ku katon aku pikiran baik. Pikiran apa sampean dek? Boke. Kelingan setidak tak kelingakan ning sira ya. Waktu zaman semana kebakaran di Masjid Sang Cipta Rasa. Ya. Iya. Siapa sing berbuat? Sampean. Kakang ditundukaken marang Kanjeng Sinuhun, kakang sinembah ngucap sabda kulina jalma bakal mengulangi apa sing terjadi. Ning lebagian masih mantap dadi kedre kakang rayi. Bapane masa lalu wis dikubur aduh. Ugane sampean sumpah serabah ning waktu semono ya. Kabeh manusia dua masa lalu. Kanjeng Sinuhun uga wis ngampura terus sekian pengabdiannya sampean metahunan kelawan masyarakat Cirebon wis kebukten berarti sampean ku wong baik sampean wis mbuktiaken bahwa pengabdiannya sampean buktiaken segala sumpah sampean uga neneng waktu kian Partajayan duweni rasa dedemen kelawan angrum sari langkah kaitan ya mono-mono toliga bapane apa beli bangga lamun toh Partajaya kedaud jodoh kelawan keturunan Kanjeng Sinuhun. Bener kudu bener. Jadi siji kaangkat derajatnya kula karo sampean. Ayo sira. Kaget temen. Rama, Nun. Rama aku sayang beli sih. Sayang banget nang, sayang banget ning siraku sayang banget. Ya lamun iya Rama sayang priwen carane isun ki bisa kelakon karo angrum sari Rama. Tadi sedangnya kukuh dalam pendiriannya sedang langkah wong wadon lian sing bisa menggantikan cuman angrum sari. Ya. Beli bisa diganti kelawan wong wadon sejede. Beli bisa Rama. Nah, Rama selawase ubun kawaula ning Kanjeng Sinuhun weruh watak lan pikirannya Kanjeng Sinuhun. Maksudnya? Tentune doayu sing aran tahta sing aran trah iki beli bakal tumiba marang kita karena kaum ningrat lamun kita secara terang-terangan ya ora digawe reka pendaya tentu ini beli bakal mungkin terjadi nang Ya Rama. Rama gak ngerasa kena pernah kangelan kepatiwasa lagi demen bokesira. Priwen kuno. Ya Rama gebleg-blegan demen bokesira. Ya, Mung bapane beli setuju. Terus Rama kelingan kakang kelingan rayi. Apa kuno? Aja tersinggung ya. Priwen. Bisa sira sampai bergojol Partajaya siraku bengene pernah kemat ning kita. hai Ramaku kawin karo ibuku oli ngemat kuno. Oleh medukunan. Paingan dan paingan bergojol bocah model mengke.
Ya niru bapaknya beli, niru mboknya beli. Ora. Bapane. Kayak kono. Wis bagian. Kula mabeli kesinggung. Mader apa sing dilakukan yang sampean wis terjadi ning waktu kian. Sampai duweni keturunan. Bulan yang semono sekian kula tak jaluki pertanggungjawabannya sampean priwen reka pandayane kanggo keturunan. Rama beli bakal menang, Rama beli bakal tinggal dia. Demi kebahagiaan Nesira, aja maning cuman sekedar pemikiran. Daging gawong tua mah beli lara diseset kanggo nang anak. Bener. Careng basane Rama nang siap sedia nyah jiwa kelawan raga demi keturunan. Ya. Apa maning cita-cita Nesira pengen kau jodoh kelawan putrine Angrum Sari putrine Kanjeng Sinuhun. Tak dukung ning Rama. Tapi carane nganggo jalur langit wong ganteng. Konon Rama. Jalur Ya langit. wis. Beli peduli Rama, sing penting isun bisa kelakon karo Angrum Sari. Pokoknya Ulah. kakang kelingan waktu lagi ke rangraman kerung rumah ning Sira, kakang mangkat nanjak ning Gunung Indragina. Sampean ku temenan ya Bapak. Temenan di bohongan. Ku terus priwen Bapak nih. Sekian Sira kelawan Partajaya bakal tak bawa menggunung Indragila. Sing tentunya bakal mendua kali apa sing pernah terjadi marang diri isun. Sing penting demi anak. Oh, sanggup senange. Amun isun kelakon karo Angrum Sari kan ramane enak, ibune Bener. enak. Jadi kapan bapaknya arep mangkate? Langkah waktu sing becik, langkat dina sing bagus, lui gelis, lui cepet, lui sempurna. Konon. Jam in, detik in, bagian gerigis nandok. Ayo mangkat. Ayo Rama. Cung. Ayo, Nam. Cung. Ayo, Rama. Tinggalakan panggonan. Di Ayo, jalan, Nam. Rama. Bareng karo Kanjeng Ibu lawan Kanjeng Rama. Ya. Wan siing tengah dalu padang wulan tanggalipun paut belasing sasi ayun ing wayahe surem kalian mendung latar bit sakaroban waring netranetan ketinggal kebek dening layang kubayan yang karaga sekaro kegawang angin